Assalamualaikum anak solih soliha SD Al Baitul Amin Jember. Pripun kabare? Mugi-mugi keadaane sehat walafiat nggih. Dina iki kita bakal sinau basa Jawa bab 1 yaiku urip rukun. Yuk ndonga sadurunge sinau, diangkat tangane ditundukake sirahe. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Amin, amin, amin ya robbal alamin. Tujuan pembelajaran dina iki siji, mbedakake pangucape swara sampurna utawa jejeg lan ora sampurna utawa miring. Loro, gawe ukara nganggo tembung sing kalebu swara sampurna utawa jejeg lan ora sampurna utawa miring. Artinya, tujuan pembelajaran kita hari ini 1. Membedakan pengucapan suara sempurna atau jejeg dan tidak sempurna atau miring. 2. Membuat kalimat menggunakan kata yang termasuk suara sempurna atau jejeg dan tidak sempurna atau miring. Pangucape aksara swara utawa vokal ing basa Jawa kapérang dadi loro, yaiku swara sampurna utawa jejeg lan ora sampurna utawa miring. Artinya, pengucapan huruf suara atau vokal pada bahasa Jawa dibagi menjadi 2, yaitu suara sempurna atau jejeg dan tidak sempurna atau miring. Cacahe aksara swara utawa vokal ana 5, yaiku A, I, U, E, O. Artinya, banyak huruf suara atau vokal ada 5, yaitu A, I, U, E, O. Gatekake nggih supaya bisa mbedakake swara sampurna lan ora sampurna. Perhatikan ya, supaya bisa membedakan suara sempurna dan tidak sempurna. Suara A jejeg yaiku panulisane A, unine O. Suara A jejeg yaitu penulisannya A berbunyi O. Tuladane loro, tulisane lara, unine loro. Contohnya loro, penulisannya lara, dibaca loro. Suara A miring yaiku panulisane A, unine A. Suara A miring itu penulisannya A, bunyinya A. Tuladane bapak, penulisannya A, unine A. Contohnya bapak, penulisannya A, berbunyi A. Suara I jejeg yaiku penulisannya I, unine I. Suara I jejeg yaitu penulisannya I, bunyinya I. Tuladane pipi, penulisannya I, unine I. Contohnya pipi, penulisannya I, bunyinya I. Suara I miring yaiku penulisannya I, unine E. Suara I miring yaitu penulisannya I, bunyinya E. Tuladane lapis, penulisannya I, unine E.
Contohnya lapis. Penulisannya I, bunyinya E. Swara U jejeg yaiku panulisane U, unine U. Suara U jejeg, penulisannya U, bunyinya U. Tuladane gulu. Panulisane U, unine U. Contohnya gulu. Penulisannya U, bunyinya U. Suara U miring yaiku panulisane U, unine U. Suara U miring yaitu penulisannya U, bunyinya U. Tuladane kapuk. Panulisane U, unine U. Contohnya kapuk. Penulisannya U, bunyinya U. Suara E jejeg, panulisane E, unine E. Suara E jejeg, penulisannya E, bunyinya E. Tuladane mrene. Tulisane E, unine E. Contohnya mrene. Tulisannya E, bunyinya E. Suara E miring, panulisane E, unine E utawa E. Suara E miring, penulisannya E, bunyinya E atau E. Tuladane akeh. Panulisane E, unine E. Contohnya akeh. Penulisannya E, bunyinya E. Suara O jejeg, panulisane O, unine O. Suara O jejeg, penulisannya O, bunyinya O. Tuladane toko. Panulisane O, unine O. Contohnya toko. Penulisannya O, bunyinya O. Suara O miring, panulisane O, unine O. Suara O miring, penulisannya O, bunyinya O. Tuladane kopi. Penulisane O, unine O. Contohnya kopi. Penulisannya O, bunyinya O. Nggawe ukara prasaja saka tembung jarit. Jarit kalebu swara I miring. Amarga panulisane I, unine E. Membuat kalimat sederhana menggunakan kata jarit. Jarit termasuk suara I miring karena penulisannya I, bunyinya E. Tuladane ukara prasaja jarit yaiku ibu ngagem jarit lurik. Contoh kalimat sederhana jarit yaitu ibu memakai kain bermotif garis. Supaya lebih ngerti, kerjaake gawe tugas nggih. Halaman 9, halaman 14, lan halaman 15. Supaya lebih paham, kerjakan sebagai tugas ya. Halaman 9, halaman 14, dan halaman 15. Sadurunge Bu Guru akhiri, yuk ndonga sawise sinau, diangkat tangane, ditundukake sirahe. Ndonga sawise sinau. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin. Mugi-mugi manfaat nggih. Semoga bermanfaat ya. Solih-solihah, aja lali sinau, salat wajib lan salat sunnah duha, lan ngaji nggih. Yen metu
Aja lali nggawe masker, face shield, nggawa hand sanitizer, lan jaga jarak. Sinta akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.